kepareng matur Rama pikulun menawi dipun parengaken benjing kula badhe kekayangan ing kayawangan Sabaluri kula dados tiyang ingkang eca sekeca boten kekirangan menapa kemawon. Yo Togomoyo jeneng ulun nyembadani panuwun kita. Lah sira si Ismoyo apa sing kita kayunake? Inggih Rama pikulun menawi dipun parengaken kula badhe momong ing tanah Jawi. Trimah kula dados ponokawan. Gegayuhan jeneng kita Ismoyo uga ingsun parengake. Lah jeneng kita Manikmoyo apa kang dadi gegayuhan kita? Inggih Kanjeng Rama pikulun nami dipun parengaken kula pengen dados ratuning jagat ong wilaheng marcumono sidam sekaring bawono langgeng. Bocah telu wis padha matur siji-siji apa kang dadi gayungane. Mula iwet dina iki apa kang sira gayuh bakal tumeka